kamu lihat-lihat, Mas. Lah wong delok bojone dhewe lho, mosok yo ora oleh. Kok ketok aneh ngono lho kowe iki nganggo klambi kuwi. Kok tanya ngapain aku pakai baju kayak gini? Aku ngidam loh. Tapi disawang umpane piye ngono lho. Sepet. Nanti kalau nggak dituruti dedeknya ngiler gimana? Lah nek ngiler dilapi kan yo kenek to. Ora kowe iki lho, gek arep macak apa to ngono kuwi. Ya memang aku dandan seperti ini karena aku ngidam loh, Mas. Lah wong nyidame kok yo aneh-aneh to. Pengen nanti anakku kayak orang-orang Korea itu. Dan nggak bergedes kayak kamu itu. Lah wong kowe dhewe yo nyosor lho. Ya aku dulu tuh mau sama kamu kan kepepet toh, Mas. Lambemu lamis. Lah kowe ora kelingan mbok tutulne saiki kae. Yo kelingan. Lah wong aku meneng-meneng nggonku mbok ranggeh terus mbok kon nutulne yo. Yo tak bacutne. Ya sapa sing ngira mbok tutulne saiki iso dadi? Lah kowe ora ro ya nek nggon kuwi landhep. Kan aku lagi lap aja. Basa wis kebacut ngene iki muni kilap. Asline lho yo pengen lho. Siapa sangka kamu nutul saiki ternyata bisa jadi. Nggon kuwi ampuh rumangsamu. Setengah trit ngene lho dadi. Ngerti gitu aku ndak mau dulu. Terus sekarang aku ngidam ini kamu ndak mau nuruti. Lah jarimu mau kowe dandan karo nganggo klambi kuwi nyidam. Wong wis mbok turuti dhewe ngono lho. Iya ini ngidam ini udah aku turuti sendiri toh kamu tanya nggak nuruti. Lah njaluk apa neh? Terus yang ngidam satu ini kamu harus turuti. Wegah nyidammu lho paling yo aneh-aneh. Kayak gitu udah mesti ndak mau toh. Dulu kalau ndak mau. Cuma ngidam gampang aja ndak mau nuruti loh. Ntar anak aku lagi ngeces ngiler awas loh ya. Lah wong ngiler kok bingung. Dilapi kan yo kenek. Ora aku mangap ning sore, cangak kok, tenang. Gek ngimpi apa aku duwe bojo koyo ngene iki. Tak lodek ngilere. Sakjane awakmu nyidam apa neh to? Lah bukannya aku udah bilang kok kamu lupa sih aku ngidam apa? Lah wong ngurusi gayane mumet tok. Lah kok kon ngurusi kowe nyidam apa? Masa kamu udah lupa aku tuh pengen nikah sama suaminya Mbak Sri. Piye to jane karepmu? Kowe iki degleng apa piye jane? Enggak mau tahu. Kowe iki jane sadar apa ora jane? Wong nyidam kok pengen rabineh. Iya, aku mau nikah sama Mas Willy tuh. Suaminya Mbak Sri itu. Jajal angen-angenan rumah tanggamu nek dirusak wong piye perasaanmu? Lara ati ora? Ya padha nek bojone Mbak Sri mbok cukup, wong ya lara ati. Kayaknya aku mau nikah sama dia, titik. Sumbere saka jero wetengmu lho. Plototen pisan ae. Tuman. Wong nyidam kok aneh-aneh. Masa kamu nggak ingat kemarin ada berita itu? Berita apa? Yang istri nggak dituruti ngidam tahu-tahu mate. Mbok yo ben wong bojo ra gendah. Kalau aku nggak dituruti ngidam, kamu yang mate, Mas. Lah nyapa wong sing ngidam kowe kok balik nang aku lho. Getun aku dhisik tak tutul ning nggonmu. Pokoknya harus dituruti. Ora gagas karepmu. Mau tahu Mas, pokoknya harus dituruti. Padha aku ya nggak mau tahu. Sampai bocah iki ape lahir kok gak dituruti wo. Nyapa? Tak lebok ini. Yo rusak dalane, wis metu mbok lebokne neh. Kita tenan tak lebok lebok saken kowe ini. Seneng gawe aku susah nanging